Minarni sewengi ora bisa turu. Ngrasakake larane ing sakujur badane sing rinoso mundak saya abot. Wis rong minggu dheweke ngaleleh ing dipan jroning gudang. Dhewean mangan lan ngombene disangga juragane. Lagi wae makler bisa ngremake mripate. Mak jeglek lawang dibuka ngeget saka njaba. Bucan dolo mlebu. Tanpa ana rasa welas dheweke takon. Minar, sido kapan kowe ninggalake papan iki? Kene iki dudu rumah sakit. Dudu losmen gratis. Wis telung sasi kowe ana kene ora bisa nampa tamu. Njurung minggu kowe mung turu mangan ana gudang iki. Aku nar, aku sing ora bisa rugi. Kandane Bu Candolo karo malang kerek. Kulo taksih sakit, Bu. Kangge mlampahke mawon taksih dereng kiat. Kulo semados sedinten kalih dinten malih. Menawi sakit kulo sampun radi enteng. Wangsulane Minarni karo ngiyes-ngiyes nahan larane. Neng tenan lho ya kandamu. Sacepete kowe kudu enggal lunga saka omah iki. Jeglek. Bu Candolo metu karo banting lawang. Sabungkure Bu Candolo, Minarni bisane mung nangis. Kejaba nangis mergo larane kumat. Uga atine kloro-loro. Nangisi nasib uripe sing cengkah karo gegambarane dik semono. Duh Gusti, kawula nyuwun pangapunten. Kawula titah dosa. Kesang kawula kebak ing kadurakan. Kawula nyuwun kiat. Nyuwun mantun saking sesakit kawula. Gusti, menawi sampun mantun, kawula sagah ndandosi gesang kawula malih. Gusti, nyuwun kawelasan. Minarni eling sembahyang, eling marang gustine sing wis lawas ditinggalake. Dina esuke sawise diwene sarapan kanthi sempoyongan, Minarni noto sandangane, mas-masan lan duwit dilebokake ing tase. Atine wis mantep yen esok iki dheweke bakal lunga. Risi karo Bu Candolo sing wis bola-bali anggone nundung. Niate arep neng rumah sakit dhisik, sowan dokter Budi, dokter lengganane. Saperlu nyuwun obat. Bubar kuwi lagi mikir sapa-sapa mengko sing bakal dijujuk. Bapak embokne wis ora ana. Karile ijah adine bapake. Wong ora duwe. Anake kemriyek isih cilik-cilik. Karo ngenteni tekane Bu Candolo saperlu pamit. Minar bali lumah-lumah ing peturon karo noto ati. Leng. Pikirane dadi ngombro-ombro kelingan kabeh lelangkon sing wis kawuri. Sanadyan wong anake wong danyang buruh kasar. Minar sekolahe rampung SMU kanthi entuk ijazah. Wong tuwa kekarone klebu wong temen lan jujur tur entengan. Tawakal manembah Gusti. Pendak minggu ning gereja bebarengan. Mula ora mokal yen ditresnani tangga teparo. Lagi wae rampung sekolahe, Minar sing lagi mekar ngancik diwasa iku ditinggal ngajal bapak emboke mergo kena alangan. Kesrempet bis nalika boncengan pit arep nyumbang sanak siji desa
sing duwe gawe mantu. Kekarone ngajal sanalika iku uga. Dasar anak wadon untang anteng, minar sing wis lolo iku nyambung uripe, kanti kabisan sing diwarisake mbokne. Yen dikongkon tonggo, pegawaian opo wae ditandangi. Sinambi ora kendat gawe lamaran pegawaian. Mbok menawa mengko ono panggilan. Jer kabeh mau mujudake pambudidaya kanggo gayuh kamulyaning urip. Wayah esok meneri Minar menyang pasar, ketemu kanca lawas sing dek cilik ubyang-ubyeng bareng dolan. Mitri jenenge, kakak kelase dek ono SMU. Bareng lulus, Mitri njur lunga menyang kutha. Kabare payu nyambut gawe. Nalika ketemu bocah loro kejaba salam-salaman ngandhakake keslametane, uga gablo-gablokan nandhakake olahe padha dene kangen nganti lali yen ana dalan. Minar, piye kabarmu saiki? Wah, ora ketemu piro suwene. Saiki kowe wis ketok dewasa lan tambah ayu. Kondo ngono Mitri isih karo nyekeli tangane Minar kenceng. Ya mung kaya ngene iki Tri. Saiki aku malah wis lolo. Mongko aku durung cekel gawe sing gumathok. Wangsulane Minar karo tumungkul sedih. Kelingan wong tuane sing wis padha ora ana. Kowe mono bekjo Tri. Nyatane saka panyawangku saiki bareng wis nyambut gawe uripmu penak. Sandanganmu becik lan penganggumu mompyor. Ah. Ya mung biasa kok Nar. Nek saka rumangsaku ana bedane ya mung sithik. Karang ya jeneng wis nyambut gawe, gek cak-cakanku ngati-ati pisan. Dadi ya cumantel kaya sing mbok sumurupi iki. Bebarengan mlaku tumuju pasar. Mitri tansah nyritakake oleh-oleane oleh nyambut gawe ana kutha. Dene Minar tansah njingleng anggone ngrungokake, rumangsa ketarik banget. Nar, gelem apa kowe melu aku? Mengko kowe ndak suwunake gawean karo juraganku. Gaweane enteng, ning duwite lumayan. Kandane Mitri karo nyawang polatane Minar. Dasar prasasat wong kepetengen ditawani obor, mulo gagi oleh wangsulan. Tenane Tri, teneh aku seneng banget yen kowe bisa golekake penggawean kanggo aku. Wis to, gawean apa wae janji aku bisa, aku saguh. Kandaku iki tenan Nar, ndak kira kowe bisa. Mergane mengkorak yo nganggo dilatih barang. Ning yo kuwi Nar, nyambut gaweku kuwi kaya dene kontrak. Nek seneng lan kerasan bisa terus. Ning nek ora, sajroning telung sasi lagi entuk metu. Dadi waktu telung sasi kuwi kowe bisa ngrasak-ngrasak ake sumbut ora gawean lan pituwasmu. Mitri nerangake. Tanpa nganggo mikir dawa, Minar gagi saguh. Sajak ora sabar maneh. Wis Tri, pokoke kapan kowe bali nang kutha, aku melu. Aku pengen ndang nyambut gawe ben bisa kaya kowe. Kandane Minar mantep. Minggu sok mben aku wis kudu bali kok Nar. Mula sadurunge pikiran sing tenan. Dene nek iya, kowe siap-siap apa? Sok budal bareng aku. Rembuk wis dadi. Pas tekan pasar kekarone sewang-sewangan blonjo kebutuhane dhewe-dhewe.
Dino minggu esuk bocah loro wis padha ana dalan gedhe ngadang bis. Sajrone ngadang bis, Mitri ngandan-ngandani Minar. Nar, senajan rondo ning juraganku kuwi sugih banget. Mongko ora duwe anak. Omahe gedhong magrong-magrong cacahe telu. Sing ngarep dhewe kanggo losmen. Dijenengi losmen Arum Ratri. Mburine kanggo pondokan wong-wong sing padha nyambut gawe ana kono. Klebu bocah-bocah anyar sing isih kudu dilatih kaya kowe barang kuwi. Dene gedung sing ana iringan kuwi sing dinggoni juraganku karo rewang-rewang. Ya saka kono iku juragane bisa ngawasi losmen lan buru-buruwe liwat wong-wong sing dipercaya. Mitri mandek nyawang raine Minar sing ketok nggathekake. Wah, durung-durung aku kok wis ana rasa wedi dhisik ya, Tri. Gek mengko aku ora ketompo. Aku rak mung cah desa tur durung pengalaman. Pangresai Minar lirih lan lugu. Wis aja samar. Cekake yen karo aku mesti ditompo. Aku rak wis kondo. Yen kabeh bocah anyar kuwi mengko dilatih dhisik. Mula melengku, kowe kudu tansah manut perintah lan aturan sing wis ana. Ora kena mbantah. Lan kowe ora bebas sakarepmu dhewe. Kejaba yen kowe mengko wis tantrap nyambut gawe lan entuk palilah saka juragane. Mengko yen aku wis wiwit nyambut gawe, bisa amur karo kowe ora, Tri? Minar nanjih kepengin luwih ngerti. Ora, Nar. Tugasku ora ana njaba. Ndak kira yen kowe wangun ana losmen ngancani tamu sing arep padha nginep. Mestine rak ya isih ana sing bodho kaya aku ya, Tri. Pitakone Minar sing polos mung diwangsuli esem dening Mitri. Bis sing padha diadeng liwat. Bocah loro banjur padha munggah. Tekan kutha Minar dipasrahake Bucandala. Ngono yen padha ngundang juragane dening Mitri. Sabanjure Minar pancen dipapanake ing pondokan. Ning kono ana bocah anyar 8. Racake padha yen karo Minar. Sajrone rong dina Minar sakancane sasat mung mangan turu kanggo ngaso. Jarene, nyandak dina sing katelu, Minar sakonco diwene sandangan anyar 4 stel. Kabeh dikon jajal nggoleki pase awake dhewe-dhewe. Emane Minar ora ono sing seneng. Yen bahane pancen becik, ning potongane sasat kabeh jigrang sandhuwur dengkul, gek belahan dadane. Oh, lagi jajal wae wis risi. Ning priye? Ning kono kudu manut sakabehe. Ora kena badal perintah. Dina candake isih esuk teko ing pondokan sawijining ibu sing menor pacakane. Bu Wingit undang-undangane. Ya dheweke iku jare sing arep nglatih. Semisanan bocah-bocah iku dikenalake karo alat-alat kosmetik. Sabanjure ngresiki rai. Mulai sake wedak, celak, lipstik, lan sapanunggalane. Bubari kunjur ngadi busono. Jroning batin Minar gumun. Kok mung bab dandan wae sing diwulangake. Njur kapan oleh arep ngelatih nyambut gawe. Kanthi diwanek-wanekake, Minar takon marang Bu Wingit. Tugas kula benjing menika menapa nggih, Bu? Kula sarencang kok mung dilatih ngadi sarira lan ngadi busana.
neng losmen. Sing cetok kowe kabeh duwe tugas ngacarani tamu. Kareben losmen laris. Mula kowe kudu latihan sing tenan. Luweh-luweh kudu grapek lan semanak, sugih guyu lan gawe kerasan sing padha nginep. Wis saiki rasah kakean pitakonan. Sok bakal ana dhewe sing latih bocah liyane. Ganep rong minggu Minar wis bau dandan. Jebulane dheweke moblong lan ayu dhewe tinimbang kanca-kancane. Mbok menawa wis rinoso cukup anggone nglatih, esuk iki Bu Wingit wis ora teko. Ning ganti ana tukang foto sing banjur njupuki gambare bocah-bocah iku siji-siji. Bubariku tukang foto uga banjur lunga. Ing wayah esuk Bu Wingit teko ngedumake foto sing diemben wis dadi. Kabeh gumun ndeleng gambare dhewe. Sing luweh endah, luweh apik karo sing sak nyatane. Jebul ora baen-baen dayane awak sing wis didandani. Sawise kabeh tutuk lan marem nyawang fotone, Bu Wingit kondo. Wiwit mengko sore, kowe kabeh wiwit tugas ana losmen. Wis ana wong sing kajibah ngeterake kowe mrono. Ana losmen golek ana kamarmu dhewe-dhewe. Ing dhuwur lawang kamar wis dipasang foto padha sing karo kok gawa. Dene sing bakal nglatih kowe nyambut gawe mengko bakal teko. Cukup kok tunggu ana kamar. Kowe kabeh mengko bakal ngerti apa tugasmu. Tanpa ngenteni mbok menawa ana sing takon, Bu Wingit terus bablas metu ninggalake pondokan. Wis watara sak jam Minar ana kamar losmen. Sinambi ngenteni wong sing dijanjekake arep nglatih nyambut gawe. Minar maca majalah anyar sing wis sumadiya ana kono. Durung rampung sak judul, keprungu lawang kamar ditotok saka njaba. Gagi Minar marani lawang sing pancen ora dikancing. Nalika lawang dibuka, ning ngarep lawang wis ngadeg wong lanang setengah umur. Kanthi polatan sumeh, wong mau ndisiki takon. Bener mbak, kowe Minar, bocah anyar sing lagi wae. Inggih, leres pak, kula Minar, lare enggalan. Menapa bapak ingkang badhe nglatih kula nyambut damel wonten ngriki? Pitakone Minar alus. Bener Minar, aku sing bakal ngajari kowe. Ditepungake, aku drembo. Maju selangkah karo ngulungake tangane. Wong mau wis ana jero kamar. Tangan tinampan dening Minar. Cepet mbalik lawang sing diungkurake ditutup jeglek banjur dikancing. Kunci disak. Mundur mepet dipan aloke. Loh pak, panjenengan kok malah mlebet, kori kok dipun kancing. Iya Minar, wengi iki kowe bakal ndak ajari nyambut gawe. Nyambut gawe sing enak lan kepenak. Ngerasa ake swarganing urip. Necep nikmating kadonyan. Kowe rak durung tau ngerasa ake to. Kanti guyu ngemu tegas, wong iku nyedaki Minar nyambi nyiwel pipi. Minar kaget kawuran wedi. Mundur saya mojok kamar. Atine deg-degan. Pak, kula wonten ngriki badhe nyambut damel. Kula sanes lare nakal. Kula mboten purun yen dipun cecamah. Monggo kori dipun buka. Kula menapa panjenengan ingkang medal? Pitakone Minar kanthi swara groyok. Minar, ana kene tugasmu pancen ngladeni tamu. Kaya dene aku bengi iki kowe dadi panguwasaku.
Aku duwe hak tumindak apa wae marang kowe sak karepku. Wong mau nyedak arep ngerangkul pundak. Tangan enggal disampluk kanthi praupan mencereng. Kawetu tembunge kasar. Heh. Wong lanang hidung gelang. Gelem buka lawang lan metu saka kene ora. Yen ora aku bakal njerit njaluk tulung. Minar ngancang. Wong lanang iku guyu ngleges. Minar, Minar. Ngerti yo. Yen bengi iki kowe wis ndak tuku larang. Mergo jarene Bu Candala, kowe isih perawan asli sing polos lan lugu. Mongko ya kuwi sing tansah ndak goleki. Nek kowe mangkot lan jarene arep njerit, cobanen. Mongso ana wong sing bakal tetulung. Awit sing jaga kene kabeh wis padha ngerti. Mung kowe Minar sing durung mudeng. Yen sejatine kowe wis klebu ing loropan. Dadi panguwasane germo sing dagangake awakmu marang wong sing padha ngumbar nafsu. Krungu kandhane wong lanang drembo, brol. Keringet adem metu biuk-biukan saka sarandunging awake. Awak gemeter, sikil ngewel, pandeleng pet-petan. Krasa yen wis ora bisa oncat saka bebaya. Awak kumleyang tanpa daya. Nalikane arep tiba, Minar krasa tinampan tangan prakoso. Sabanjure Minar wis ora eling apa-apa. Mbak Minar, tangi, wis awan. Kendang bali neng pondokan. Kamar arep diresiki. Panggugahe sing jaga losmen karo ndodhok lawang kamar. Minar nglilir. Awak krasa lara kabeh. Sandangan sing dinggo wis bosah baseh uwal saka awake. Kelingan kabeh kedadian dik bengine. Minar angles, atine nangis keloro-loro. Gendeng selak didodoki saka njaba, ceket-ceket Minar nganggo sandangane. Nalika metu lawang, karo guyang-guyu, sing jaga losmen menehake amplop, langsung digegemake ing tangane. Iki mbak, saka tamumu mau bengi. Kanthi amplop ing gegemane, Minar bali ning pondokan. Atine rontang ranting. Ning pondokan samese padha ngerti tugas apa sing kudu ditindakake. Perno-werno polatane Minar sakancane. Ana sing ketok sedih, suntrut, biasa, ning uga ana sing malah katon bungah atine. Bocah-bocah krasa lan ngerti yen kapusan. Janji-janji arep diwenehi gawean dening wong-wong kang disebar Bu Candala. Pranyata didadekake wanita lanyah. Dadi dagangan sing bisa nyugihake Bu Candala. Dheweke sing pasang tarif dhuwur. Bocah-bocah cukup celepretane. Kanggone bocah desa sing panguripane buruh-buruh tur kurang entuk panggula wentah kautaman. Ya njur seneng wae. Nyambut gawe enteng, entuk duit lumayan. Ning kanggone Minar, wiwitan rumangsa abot. Gandeng yen arep metu kudu, yen wis telung sasi, lan mergo pengaruh saka kanca kancane, suwe-suwe Minar dadi biasa ngadepi tamu. Apa maneh dheweke rumangsa dadi kembangi losmen. Minar sing ayu sasat dadi kembang lambe, lan kekidungane para priya hidung belang. Sandung jekluk, Minar sing ayu kuning. Tanmu lengganane tanpa hitungan, kabeh njaluk diladeni Minar. Genep patang taun, Minar dadi penghuni losmen Arum Ratri. Kabeh kesenengan rumangsa tutup. Duit, emas hiasan, sandangan, meh saben dina tuku. Paweweh saka bos-bos sugih sing padha gandrung.
jeneng urip mono uwah gingsir. Wis ono sesasi Minar kerep loro weteng. Luweh-luweh janji bubar nompo tamu. Mula saiki kerep nulak. Ndadekake Bu Candolo kerep nesu. Wis priksa dokter ngolah ngalih. Ning padha wae. Janji obat entek mesti kumat. Keri dhewe ning dokter Budi, ahli penyakit dalam. Minar rada kisinan mergo didangu dokter. Panjenengan ngelampai nakal, Mbak. Pandangune alus ning nandes. Inggih, dokter. Wangsulane Minar lirih semu melengos. Sampun dangu, dokter nanjih. Sampun, wetawis kawan tahun dokter. Minar mangsuli jujur. Karo nerosake mriksa dokter dawuh. Saenipun kendel mbak. Panjenengan sampun kenging penyakit ingkang mutawatosi. Sipilis. Utawi raja singa. Sipilis dokter. Oh. Sakala Minar nangis. Atine kebak rasa wedi. Waslan sumelang sing bangeti. Mergo men sing terus-terusan. Usanane dening Bu Candolo. Minar dikon ngalih turune. Sing maune ning kamar pondokan saiki dikon ngalih ning gudang. Awor karo barang-barang sing ora kanggo. Mergo wis ora bisa ngolehake duit, bola-bali Bu Candolo ngakon Minar supaya bali ndeso kanthi kasar tanpa duwe rasa welas sithik-sithiko. Jeglek. Lawang dibuka kasar. Njalari lamunane Minar dadi ambyar. Bu Candolo ngejejer ning tengah lawang kanthi panyawang sinis. Minar, nek arep bali apa dhuwitmu kabeh gawanan? Aja nganti ana sing keri. Bubar kondo ngono terus klepat. Ninggal lunga kanthi lawang gudang isih mengomo belah-mobelah. Awak loro ketambahan ati sing ajur mumur. Minar ninggalake gudang cukup pamit sing jaga. Kanthi laku sempoyongan tumuju dalan gedhe. Minar nyegat bisa anane. TKT angger bisa adoh saka kono. Bab mengko embuh dipikir keri. Wayah asar bis mandek cedhak pasar ngudunake penumpang. Minar katut mudun. Ndadak wetenge krasa kumat larane. Mongko obat wis entek kawit dek wingi. Tanpa mikir dawa, Minar mlebu pasar sing wonge wis mamring. Weruh amben dasaran kosong, gagi ndudut jarik saka tas. Ngluso. Lembitan jarik kanggo bantalan. Minar turun. Larane krasa suda. Kegawa awak saya kena sumribiting angin sumilir. Minar keturon. Nglilir-nglilir bareng wis surup. Gregah tangi lingak-linguk kahanan sepi nyenyet. Tas sing mau dikekep wis ora ana. Ngisor amben dasaran, tong sampah ing sisihe, ngisor uwuh, ngonggrok dibiyaki pranyata ora ana. Ati bingung kuwur. Awak lemes. Bareng titora ketemu, Minar ambruk ing ngamben, sambate ngarworo, duit mas-masan lan sandangan, kabeh ilang bareng sak tase. Saiki wis babar pisan ora duwe apa-apa. Kejaba sandangan sing tumempel ing awak lan jarik siji. Tangise nganti megap-megap. Luwe prasasat wis asat. Ngetune kabeh lelakone kanthi lambe keder. Minar sambat-sambat eling marang gustine. Duh Gusti, kula tiyang dosa nyuwun pangapunten.
kawula nyuwun kekiyatan Gusti. Ngono iku terus tansah dibulan baleni. Ya wiwit wengi iku minar kepeksa turu ing pasar iku. Yen wayah awan kanggo nyambung uripe, dheweke njejaluk lan nampani siye wong sing padha melas. Apa sing ngawa wetenge minar lara kumat ngluwi sing uwis-uwis. Pangrasane kaya wulanan ning wetune getih sendet tur kentel ge ambune ya ampun. Minar dhewe gumun gene ya ora kaya sabene. Sandangan ora tau salin. Jarik sing kanggo ubet-ubet wis ora rupa maneh. Yen minar liwat wong-wong mesti mites irung. Mula janji minar nyedak, racake padha nyikang-nyikang ngakon lunga, wegah karo gandane. Panandange minar saya tambah abot. Gandeng ono pasar tansah entuk panyonyo, minar metu saka pasar. TKT arep ngemis wae turut ngomah, meskini rak yono wong welas. Awaniku panase sumelet, wiwit esuk durung ana wong sing aweh pangan. Ewadine minar isih duwe pengarep-arep, mesdine mung durung. Mbok menawa mengko ya ana wong welas sing gelem aweh pangan. Omah sauruting dalan sing didodoki, sawise meruwi kahanane minar sing mambulan jijiki, akeh mung banjur nguncali duit receh, terus nutup lawang. Rasa susah, lara, ngelih campur dadi siji. Saka lemese minar ndeprok ning pinggir dalan. Mripate bari teles dening luh. Luh gegetun tangis, keduwung sing tulus saka sajroning ati. Nyelingi rasane awak wis kaya ora kuat. Minar ngremake mripate mbaleni sembahyang. Pasrah sawutuhe kunjuk Gusti mungguing uripe. Rampung sembahyang nalika ngelekake mripate, minar weruh yen ing sabrang dalan ana gereja. Senadyan lawang regol tutupan, ning minar weruh ana joko tanggung ing iring gereja. Dheweke mesthekake menawa iku koster. Karo krengkangan minar ngadeg. Kanthi laku sing sempoyongan, dheweke marani pernaing regol. Tekan lawang regol bali sedheprok maneh. Tangane grayan nemu watu cilik, banjur dijupuk kanggo nutuki wesi lawanging regol. Sing lagi nyapu krungu banjur marani karo takon saka jero. Ngopo nutuki lawang? Tulung Mas, aturno, aku arep sowan Rama. Kandane minar melas. Koster anyar sing isih katekumen iku nyedak arep ngengakake regol. Ning bareng mak sentuk, ana gondo nyogrok irung, tur weruh wewayangan sing banget jijiki. Koster mau kandek ora sida mbuka regol ning malah rada mundur. Rama tindakan, kondure suemben. Bubariku terus ngeblas lunga. Oh, gini ya kosteriku tanpa duwe welas karo aku. Mongko suwanku mono mung arep ngaku dosa. Karben enteng sesangganing atiku. Ngono batine minar. Tangise bali ambrol. Sambate kejaba Gusti. Gusti, Gusti, wis ora ana maneh. Kanthi sisa-sisaning kekuatan, minar nerusake laku, sedhela, leren, mandek ngempet larane. Saka esuk tekan surup wetenge ora klebon pangan, gek gulune rasa salit garing. Pas tekan dhuwur kretek ndanen, minar nglumpruk tanpa daya entek kekuatane.
Wengi iku meneri rembulan dadari. Ning gandeng kesaput mendung, mulo padange dadi remeng-remeng. Nyawang bening lan gemericiking banyu kali, ngelaki minarsaya mbangeti. Ning kepriye? Dalan sing tumuju kali perengi dhuwur. Mongko awake wis ora kuat nglawat. Bisane mung sambat. Duh Gusti, kula nyuwun kawelasan. Wengine sangsaya sepi. Saka sunaring rembulan ing adoh sisih ngisor kono minar weruh pawongan. Dene pawongan mau uga nyawang pranae minar. Tangane minar ngawe pinangka aweh pratandha supaya wong mau nyedhak. Tekan ngisor kretek pawongan mau mandeg. Minar nganggo isyarat tangane nelakake yen dheweke njaluk banyu sing nang ngisor tanggap. Dadi metik godhong lumbu. Dianggo madhai banyu banjur digawa munggah. Tekan dhuwur tanpa ditembung pawongan mau ngethokake banyu ing godhong lumbu sing ana tangane ing tutuke minar. Minar oleh ngombe katon dokoh. Wedi yen diwali, tangane wong mau dicekli kenceng. Nganti krasa marem oleh ngombe. Awak krasa seger sumiah. Bali kekuatane. Kaya-kaya wis ora ngrasakake blas lelarane. Barengi minar ngadeg arep ngaturake panuwun. Pawongan mau mbuang godhong lumbu sing mau kanggo nggawa banyu. Tratap. Minar kaget. Jebul epek-epek tangan lelorone wong sing aweh banyu mau budras getih. Tatu ing tengah-tengahe. Minar nyoba namatake raine. Pawongan mau mesem. Ning ora beda raine uga glubrat getih. Mili saka bathuk lan sirahe sing ketancepan ri kain tomakuto. Batine minar isih kebak tondo pitangkon ing atine. Bareng cetha panyawange, wong iku ngliga tanpa sandangan. Mung bagian winadi sing kesasapan ubel-ubel. Minar nglirik iga sakupenge. Mripate natap lempeng sing tatu kaya tilas kejojoh bareng landhep. Sing tatu mau isih katon ngetokake getih lan banyu. Gage menorot panyawange minar mudhun namatake sikile wong kang aweh banyu mau. Kekarone tatu. Batine minar. Bali munggah panyawange usono tempuk wong mau uga nyawang minar kebak asih. Sakala mripat lan atine minar tinar buka. Tanpa mangu-mangu minar gagin depro. Sikil sing tatu tembus dlamakan iku dirangkul kenceng. Diarasi sak katoke. Duh Gusti. Duh Gusti. Panjenengan niku lho pados. Gusti, kawula nyuwun pangapunten. Samenika kula nderek. Bola-bali mung iku sing kawetu jroning tangise. Rumangsane minar, Gusti ndungkluk nglawani minar ngadeg. Busono ginandeng dinuntun tumuju dalan alus. Saka kaduan wis katon yen sing tinuju iku papan sing endah lan neng semake. Esuke kabar sumebar yen ing ngisor kretek kalindanen tinemu jisime wong wadon sing sajake kacilakan tiba saka dhuwur. Sirahe korban sumendhek ing gampeng kali. Dene awake kekum ing banyu sing iline mung gumlintir. Wong-wong ora ana sing padha ngerti kuwi jisine sapa lan wong ngendi. Awit pancen ora ana bukti-bukti sing bisa nuduhake